Besok kapan kah tegan cicir lan wong bago umpama sira kodha tanpa prau sasadara den pe petri nyidam sari dance.
siang hari ini mengambil cerita Babat Pulau Tanah Jawi. Nuwun para pamirsa sutresna. Pinanggihan malih kalian seni barongan mulya budaya. Sakmenika badhe nindakaken pakarya nggih menika bondan barongan ingkang dipun tindakaken saking kulawarga paguyuban seni barongan mulya budaya. Sumangga sugeng mitangetaken kesenian kita. Sugeng hamirsani. Nuwun nuwun nuwun.
Thank you.
mekaten bulan baru ngangekan sampun dipun tidak akan saking keluarga paguyuban seni barongan mulya budaya para pamirsa ingkang kawula mulyakaken sakmenika nggih menika dipun iringi gending-gending dolanan ingkang dipun tidak akan seniman seniwati saking keluarga seni barongan mulya budaya sumangga sugeng midhangetaken kesenengan kita sugeng hamirsani nuwun. Pamintaku Bah Tono Heni Mas Hasidase Hatut Haruntut Tansah Harun Tungan Ing sarina asawa angine datang kinjang sarambut namun aduh caketing agati cedak tansah ulan ayo barang animas anatapi wajib situasi perayaan aku kan setia setu Sampai
putih.